Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim wa minha fikratun fi wa'dillahi ta'ala. Wa minha lan iku setengah sanging khomsah fikratun utai mikir. Tadi kan bagian mikir ada 5. Fikratun utai mikir angen-angen fi wa'dillahi ta'ala ing dalam janjine Allah ta'ala. Allah janjeni amali maring pira-pira amal allati kang wasofa kang nyifati sapa Allah biya lan amal nyifati auliyahu ing pira-pira waline Allah. Ada beberapa amal yang Allah mensifati bahwa amal itu perilaku para walinya. Wa fi malan ing dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lahu maring auliya minal khairi sanging kaapian al ajili kang langsung wal ajilan somben. Terus termasuk kita mikir beberapa amal sing Allah mensifati bahwa amal itu perilaku para walinya dan amal itu dapat janji mau mendatangkan kebaikan baik di dunia maupun akhirat. Qala dawu sapa Allah taala afamangka mu'minan kamangka nafasiko la yastawun. Afaman ana ta te wong kana kang ana sapa maning mukminan mukmin percaya ning janjine Allah kaman kaya dene wong kana kang ana sapa manu fasikon fasik. Wong sing ora ngimani janjine Allah la yastawun ora bakal kembar sapa mukmin lan fasik. Wa qala ta'ala fa amma man a'ta wattaqa. Fa amma man ana pun te wong a'ta kang paring sapa man, dermawan sapa man, wattaqa lan takwa sapa man. Dadi yo ngekeki plus takwa. Wa saddaqa lan benerno sapa man bil husna kelan kaapian. Fasanu yassiruhu mongko bakal gampang nek ingsun ing man yusra maring barang sing gampang. Dia bersedekah sama orang lain kemudian dia takwa dan membenarkan sesuatu sing dijanjikan Allah al-husna niku swarga. Fasanu yassiruhul yusra mongko bakal gampang ingsun ing man yusra maring barang sing semuane gampang. Wa qala ta'ala wa ada janjeni sapa Allahu alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa alladzina minkum sing sira kabeh wa amilus sholihan. Allah janjeni la astakhlifana iktine bakal ngangkat khalifah sapa Allah hum alladzina amanu wa amilus sholihat fil ardi ing dalam bumi. Kama stakhlafa kaya oleh ngangkat dadi khalifah. Kaya oleh ngangkat khalifah sapa Allah. Allah ngangkat khalifah alladzina ing wong akeh min qablihim sang sedurunge ladina. Wa qala ta'ala innal abrara lafi naim satunung sing apik-apik lafi naim nek dening dalam kenikmatan. Kowe nek mikir janji-janjine Allah ning akibat sangka amal apik iku ya tawalladu dadi kalahirna minha saking ikilah napa wau fikrah mikir-mikir wau apa ar-rahbatu seneng fil akhirat ing dalam akhirat wa samratu hada tafakkuri utawi buah ikilah mikir iku mahabbatu sa'adati iku seneng wong sing apik-apik atau seneng wong sing bejo-bejo wa hamlun nafsi lan dorong awak alal amali ing atase ngamal bi amalihim lan kaya ngamali para suwada wattakhalluqu lan bertata krama bi akhlaqihim lan pira-pira akhlake para suwada. Wa min halan iku setengah saingi fikratun te mikir fiwa idillah ing dalam pira-pira ancamane Allah. Manane ancaman lil akhlaqi maring pira-pira perilaku alati kang wasofa kang nyifati sapa Allah biya ing lati ada ing pira-pira musuhe Allah. Ukuran perilaku elek adalah perilaku sing Allah mensifati musuhnya. Jadi kelakuane musuhe iku kaya apa? Berarti iku perilaku elek. Wa fi malan dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lahu maring ada minan nakali sanging siksa wal wabai lan bencana. Qala dawu sapa Allah taala wa innal fujjara la fi jahim satemung sing lacut-lacut iku la fi jahim nektene dalam neraka jahim. Dawe Allah malih fakullan akhadna bi dzambi. Fakullan mongko ing saben-saben wong sing nakal sing kurang ajar wa akhadna ngalap ingsun bi dzambi ing dosane kulin. Faminhum mongko setengah sanging al mujrimun wae wong sing dosa-dosa manute wong arsalna kang ngutusno ingsun ali ngatasi man hasiban ing krikil panas wa minhum lan setengah sangi al mujrimun nante wong akhoda ingkang ngalap ing manapa sehatu apa siksa sak bengukan siksa sak genjatan misale ana gempa ana apa jenis sayha mesti sak bengukan mesti ana siksa sing sekali terjadi wong bengok terus gak iso selamat jenis sayha. Wa minhum lan iku setengah sange al mujrimun lan te wong khosafna kang ngeblesno ingsun bi ing man alardo ing bumi. Ada siksa sing bentuke wong dilebokno bumi, diblesno ning bumi kados likuifaksi kados niku. Wa minhum man akhraqna. Wa minhum lan setengah sange al mujrimun lan te wong akhraqna kang ngeblesno ingsun. Nenggelamno ingsun. Kados tsunami, kados napa sing teng senajan to teng darat.
Wa ma kana lan ora ana sapa Allah liyazlimahum supaya dolimi sapa wa ing wong akeh walakin kanu. Tetapi ana sapa ngakeh anfusama dune akeh yazlimuna nglakoni dolim sapa wong akeh. Wong sing mikir ning ancamane Allah ya tawalladu dadi kalahirna. Ya tawalladu dadi kalahirna minha sangking ikilah fikrah apa al-hibatu wedi. Ail hadaru dikse wedi minal ma'asi sing boro-boro maksiat wal ijlalu. Lan kalahir sangka mikir iku al ijlalu apa mulyakno banget lillahi taala maring Allah taala. Wa minha lan setengah sangi fikrah mau fikrah sing khamsah. Fikratun te mikir angen-angen fi taksiri nafsihi ing dalem cerobohe awak dhewe ne wong. Iku ana pepekane wong. Ani taati sayang taat. Ai ini ibadatillah itu sing ibadah Allah taala. Nah ibadah sembrono saenake dhewe fi iqbalihi. Lan oleh ngadepi wong utawa sedang sungkemane wong, prilakune wong selalu menghadap isuhtihi maring barang sing dadi bendune Allah. Orang itu kalau taat sekadarnya tapi selalu melakukan sesuatu sing dadekno dibenci Allah. Bi ityanihi kelawan oleh nekani man mak ing perkara nah kang nyegah sapa Allah ing man anaha kang nyegah sapa Allah hu ing man anhu sanging mak. Ma isanillah sertane oleh bagus Allah ilahi maring man. Qala ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtu lan orang gawe sapa ingsun al jinna ing jin wal insa lan manusa illa liya'budun kecuali yen to nyembah sapa wong akeh ing ingsun. Manusa lan jin ora tak gawe kecuali supaya nyembah ingsun. Mesti nyembah iku ngerti ingsun. Wa qala ta'ala afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Afa hasibtum mono to nyangka sira kabeh annama khalaqna mestine gawe ingsun kuwi sira kabeh tak gawe abasan hale ora ana gunane. Masa kamu ngira bahwa penciptaan kalian tuh gak ana gunane. Wa annakum lan nyangka sira kabeh wa annakum lan kowe nyangka sira kabeh ilena maring ingsun kowe nyangka latur jauna ora den balekno sira kabeh. Orang yang selalu berpikir bahwa dirinya itu teledor dalam hal taat. Padahal Allah selalu baik pada dia. Kalau selalu berpikir gitu, mesti ya tawalladu dadi kalahirna minha sange hadil fikra al haya wisin. Wa hadza tafakkuru tailah mikir yazidu nambe apa tafakkur fi khaufika indal mati sira wedi minallahi sange Allah taala. Orang yang berpikir demikian terus isin terus dadekno wedi pangeran. Wa yahmiluka. Lan dorong apa iki hada ka ing sira ala laumi nafsika ing atase modo awak sira. Mengkritik diri kamu sendiri wa taubihiha lan melehno nafsika. Wa mujamanabati taksiri lan ngedui pepeko wa mulazamati tasmiri lan mulazamah no netepi cangcut. Tasmir mana cangcut? Nopo serius nih, tasmir bahasa Indonesia ini serius. Kalau orang tahu dirinya gegabah pepeko dalam ibadah, kemudian tahu itu disalahkan Allah, pasti dia akan menjauhi taksir itu, sembrono itu, dan selalu nopo serius melakukan nopo ibadah. Menurut terang nopo masalah mulai fikrotun fi wa'dillahi ta'ala. Terus kita tahu di Quran di hadis itu ada janji Allah, kemudian ada nopo ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik kowe wali sanggepe wali. Wali amatir wali pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh nggih sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren kitab fikih. Itu kalau ngeritik kamu kalau mau sholat iku kudu ana melayune. Mane kula nu sering gawe syariat teng santri kula, pokoke nek ape jamaah mbok pira kadare iku ana mlayune. Guling-gilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku sewantai kan koyo wong ora peduli napa. Nah, dawemu itu sederhana oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat itu malas-malesan. Artinya fal kasal iku min sifatil munafikin. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena ape sholat terus sampai ango terus rokoknya tindak nose sewantes. Nah itu rontok. Rontok PKI rontok munafik kenapa? Wah rontok. Mergo sifat itu sifatnya tiang nopo munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malesan. Nah, kebalikannya orang baik itu wasari'u ila maghfirati mirabbikum. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu cepet-cepetan.
Ngan rata-rata kiai ku nak melaku iku banter. Guiling-ilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nek ra di dhuwit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham napa? Sekali-kali nek ngaji pas marung ana tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak wong. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali, Mas. Kok kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ampe ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumak nina itu ada batasnya, enggak boleh tumak nina fil khairi. Kalau kebaikan kudu wasa ri'u ana kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksen Allah fafirru ila wa firru iku melayu. Jadi kan apa ngaji kok lon-lon pe jamaah gak seru, kudu napa? Melayu. Ana melayune, ana unsur cepet-cepet. Lan kadang wong anteng ra dadi wali-wali mereka kenemenen. Paham ya? Iki peringatan ke wong Solo mbek Jogja niki. Nah bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis la takhdhab apik wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Madura soleh lah kandhani la takhdhab ku paling abot. Aja gampang muring-muring. Paling abot. Lan kula di santri Madura kathah. Tak kandhani pantangane hadisnya Madura la takhdhab. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon Muhammadan. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Jogja koyo Ruhin barang Melayu. Sing wong Madura. Ora napa? Ora emosi. Jadi ya enggak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura, radi seneng misok wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunnya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudu, tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, kenapa engkau tidak menuju air itu? Jadi, saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci. Jadi saking inginnya Nabi nang suci, itu sudah yang dekat tayamum, saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi. Makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso Gus nak nyuruh yang jajal mau kitab koyo aku nak melengkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu enggak sampai 100 meter ada air. Mungkin enggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik. Mungkin saking hadirnya pada Allah ingin posisi suci. Itu itu tayamum. Ketika ditanya al-amru asra'u min dzalik. Urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudu pakai aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil kemudian saya pas usul, mobil tak suruh berhenti terus saya wudu pakai air aqua. Padahal ya dekat masjid ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh asro, butuh melakukan sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana terus sarung baru jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai lafaif berlapis-lapis pakaiannya. Ya maksudnya pas kondisi ideal itu biasa lafaif. Ya kayak saya misalnya kan nggak pakai kaos karena orang priayi kan mesti pakai kaos baju. Cuma saya tidak pernah pakai jas udah nganten malah repot. Kalau disungkan, kalau di jas kuatah kan. Gara-gara dianggap kiai rata-rata anak ngaji kan aku jas. Makanya jaluk kan nggunyai. Wah bingung, bos ngekek iku niat sakake, Gus Bak ora jas ora kelar tuku tapi ya ora ro. Niate mbok elek apik ya ora ro. Kemungkinane iku nganggep aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudzon yang terlembagakan. Kemungkinane ya saking takdime wae kepengin kiai ini duwe jas. Utawa kemungkinane nih Gus Bak iku lho mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan ndak perlu dikonfirmasi ben supaya ngamal. Lah kiai ini mah lagi wudu, wong Arab lagi adus ning hammam. Hammam iku
Hammam itu pokoknya di sini kan ono pemandian umum sekarang sama lah di. Pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih mulai dulu ya memang ada adat ya kalau kadang dia tindak itu tidak ada santri nih. Aku aja ragam derek Mustafa lah melakukan malah malah loro kabeh. Jak ning bandara iku sing roh terminal A1 ya aku, ndekne tiket ya aku iku derekno malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Seloro kabeh diden. Opo ora roh. Swarga ya ora roh ndekne sampeyan nak tuntun ya ora roh. Singkat cerita si kiai tadi dengar fulan saya minta baju karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya udah. Kiai sudah di kamar mandi, itu bilang ke santrinya, Jong baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi. Terus kata santrinya, ya Syekh, halla badaan ghusal tambok kamu jangan ke susu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih. Terus kata beliau, hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih. Jadi cepat itu imma takut mati, sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan, wa imma takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senenge kena banyu, lomo. Barang adus medit. Kan yo ora roh. Wah nek pas lomo lakoni wae engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi jadi kita ini mengejar waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran itu fafirru ilallah, lari. Firor itu maknanya apa? Lari. Itu yang saya minta lah. Jadi apa tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumak nina itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumak nina itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus ke susu. Misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran saja kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok kudu spring itu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sa'i samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya melaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang 3 kali pertama itu disuruh romal. Romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu guling-gilingan kita ndak boleh sowan pangeran dingin-dingin saja. Mangkel lho. Cara pangeran terus ana wong tawaf mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah. Kangen aku ta ora kok saenake dhewe. Nek melayu kan seru. Apa? Senajan tau ketemu pangeran Gusti paringi sugih wis ngono lah pokoke. Ya ora kurang ajar melayu ke susu jebule jaluk ya apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nek iku. Pokoknya ono kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ono. Mergo istilah pangeran apa wasariu bergegas lah. Ya napa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumak nina. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumak nina, tapi dikurangi tumak ninahnya kalau dalam kebaikan harus ke susu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi la taghdab. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musyawarah ahlul khairat mungkin bagus, tapi di la taghdab kurang. Orang Solo, Jogja di tumak ninah bagus, tapi di musyawarah kurang. Nah, makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sidik-sidik. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan tag orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? Wasariu. Wasariu itu apa? Bergegaslah. Fafirru, larilah. Jadi fafirru ilallah, maka larilah. Firu itu lari apa jalan? Lari. Supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusunnya gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai anak dikasih tahu babak atau kangkang Gus ibu sedang gerah, serono sewantai itu kan kayak gak ngergani wong tua, kudu ono Melayu nih. Dan di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan wa idza masa Nabi kalau jalan itu fakaan namayan hattu min sobabinir takho. Semua dibak menerangkan apa Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga, maknanya cepet. Fakaan naman hatto min sobabinir takoh. Jadi Nabi kalau jalan itu cepat.
Ya dong ini ya. Paham ya?